Katu hal permesa ketemuane kartuna Mbak Kim family keluarga sederhana. Lagi permesa Pak ya ape tandur apa Pak lombok ya? Tandur itu. Oh, tandur ya. Monjo. Tandur. Pemirsa. Melok. Kecil. Waki ya, Mbak. Iki 41. Rasa kowe karo rungso iki. Omahe toplok kabeh malah ngenyek, toplok kabeh mati iku. Memang ngisor kembangnya rasa mbok kei. Lucu iki kembangku mbok. Aku bareng gak cek. Oh. Iki berlarang. Larang kowe kali ibu. Gak enek. Alah sapa ora. Gak enek, Pak. Alah langkah lho. Adane ngeyel. Kali itu susah. Ora enek. Tapi ngono kok malah. Malah trafik kok. Pesawat kan iki. Kowe ngelokno tok ngelokno. Gak, wis. Iya wis. Cuti regon. Wis gak usah ngregoni. Dikerobong nggo sing ireng kuwi iso. Tok. Tok, Pak. Ngrobong. Kok iso? Dikerobong mubeng ini. Mengguri pengki ambek sapune. Aku ngewangi apa ora, Pak? Hah? Dalam? Hah? Ning rak le. Ning dhuwur. Ning dhuwur. Iki pemirsa yo, berhubung wis barudan, bar ditonjon bar dikowaki. Saiki ditonjoni Pak pemirsa. Sebelum berangkat kerja ning Paping. Petak iwangi tidak boleh. Tangane panas. Wedine gak urip. Dadine dibagi nek dikon matun. Matun. Pira boke ya, Pak? Hah?
Caose ceblok. Ilere. Ilere Pak ceblok. Aku seorang. Muga-muga Kayak ngono, unduh aku tak suka. gejikan gak kurang ngombo. Nek ning ngarep omah kan nyiram-nyiram genah, Pak. Sok 3 nak ijik urip. Nek jempleng. Sing 22 mbok ben. Tak pikir mbok petil pas aku. Gak ngrebyong. Jajal lek cukup ora Pak kok anem. Kayak luweh sakno kae kok. Saloke engko kono. Ambek anding iku. Ning kene. Sak baris sak lumayan. Iya. Wong paduna wae dolanan. Wong lagi yamene wis. Ya wis karepmu. Sing penting wis beres tugase. tak bagi. Ki cukup Pak ketoke mbok nggo ngrobong sing ireng-ireng kuwi. Mbok betno ya. Kurang terasa ide. Muga-muga pemirsa ya lombok emake ngunduh pirang-pirang kilo, kena dienggo blonjo, kena dienggo sambelan dhewe, kena di sedakono nek wong butuh trimo dienggo nyarit bar apa-apa. Emake belum masak pemirsa. Masak lumbu. Buah nagaku tumbuh dengan subur. Tapi kok nyelirit-nyelirit ya Pak yo. Buah naga. Buah naga, guys. Piye? Kondi kemang kok. Wah, sakjane bojo yo langsung udan. La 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 la. Semangat, ayo kita semangat bekerja menanam lombok. Ben gemboleroan. Kedendapan apa? Landingku kepidak, Pak. Iki jogone nggo mangan kambing. Kambing sopo? Kepidak. Kepidak. Oh lah. Pegel. Ngiler. Ngiler apa ya Pak Jani? Ngiler. Na. Ada betah. Hmm? Ada rumah pas cilik kok betah. Nek nganu kan Gus Jimpitan, Pak.
lomboke cocok dik. Nggo tangan tak kena. Yang tangan Dijimpit kaya iku lho Pak, sing jimpitan kelek. kurang arah. Aripe ngono iki. Lah nek ora yo keglogok Pak njumputi sitok-sitok. Nek dijimpit kan iso njupuk sithik-sithik. Kuwi loro. Hah? Mboke. Gak lumayan masak ngenane iki. Paru. Ku lho jak akeh lek. Kah? Mah, Bener luweh dengan internet. iya jane gulutan. Gulutan. Suket meniran aki tak jabuti. Nggih makanan. Pedus. Cek coro. Ora tukul asline ngene. Ngiler lek, bojoku ngiler lho. Tukul ngene. Mbah, Kacange mesti retokno. kae kan terah ngono kae lek. Tunggale simi barang kene dhewe jerep gak tukul. Tak tonjo aku. Ah, kayak marah kodak. Ngene iki lho pemirsa ya. Mak itu sepelekno. Oh nek icir-icir gak godak. Biasa yo iso niki ngenane jebul mati ya, Dik. Alung, Dik. Diape dibangi yo di kuwi ya wis bagian ngunduh pokoke. Bagian ngunduh karo nampa. Sak cukup itu apa. Loh, tapi kan yo ngunduh le Pak, kowe iki lucu to. Lah nek gak icir ayo. Nek gak icir malah tuku terus. Niki kentang niki sok uwah ora iki lho pemirsa kentang. Lombok iki, lombok. Berarti sampe yo sak lemai. Tak pikir dikedel lemai. Oh, dikepel ngono piring ben gak kebiar ya. Brambange apik kok, Sam. Diurea buah kok, Pak. Tinjiri wilah gak kowe, Pak. Gak dikono pitik, dikrobok. Iki ndek enane wis medhung apik ah di pitik tarung. Cek piro, Pak? Berarti mbok gawe meneh. Gawene kono lah lho edak kena disini. Maksude sok nek anu oh, iki nagane pemirsa. Naga. Wis ngarep omah diciri reno-reno.
Wis Pak, nguri. Rolas. Rumah pemirsa, belakang rumah enek rolas siji. Tuh, pedete njaluk ngebyuki. Gak sida pokoke telu kono. La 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 la. Anek musik pemirsa dadine mae ngoceh. Iki tanggane mae esuk-esuk wis apa gembira ria. Ngomong Pak, ngomong. Ngomong kok. Ngomong kegeginan. Ngomong. Ngomong-ngomong. Ben sapine bengok pemirsa, sapine njaluk mangan. Biasane wis dibyuki. Berhubung tak pakane gak tak byuki. Umbet-umbetan. Lah. Ki apa, Pak? Pesoku gak temok peso. Mbok buat nanti jane. Sik pi. Sabar pi. Pipi. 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 Gembel. Tak bantu ora? Bantu tak kon jero buat lebat letong tadi. Lah mau karek piro le Pak nanggung. Wis kletonge wedhus wis tak keruk. Tapi urung tak buak. Ngiler nek. Su mangan ya wis mateng kok segane. Lawe iwak tongkol. Tapi cek lemes tenanan ya Pak. Enom ya Mas. Bedengan kayu tos. Kengkeng yo bedengan tapi terah. Beda ketok Pak Palibek ngene iki ambek bedengan. Wis. Sik loro. Dikrobongi kayu apa ora iki? Apakno kayu nanti terusan. Kalahku ya wis tukul. Wis, gua ngundul sak kintal.